أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هداه إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Terutama ilmu tentang tauhid, karena dengan tauhid tersebut kita akan terselamatkan dari kesyirikan. Karena kesyirikan itu termasuk dosa yang tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala jika tidak bertaubat. Yani innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi, Allah tidak mengampuni orang yang menyekutukan kepadanya, tapi Allah mengampuni dosa-dosa lain yang tidak dosa syirik bagi yang Allah kehendaki. Yakni dosa-dosa yang lain itu sebagaimana dosa-dosa besar, dosa-dosa kecil itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala meskipun tanpa bertobat, yakni dosa yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Adapun dosa yang berhubungan dengan sesama minta dihalalkan, minta maaf. Tapi dosa yang berhubungan dengan Allah itu bisa diampuni meskipun tidak bertaubat. Meskipun tidak bertaubat itu tahta masyiatillah, terserah Allah Subhanahu wa taala. Makanya termasuk innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi, kita belajar tauhid itu supaya kita tahu syirik besar dan syirik kecil. Bahkan ono syirik kecil diarani syirik khafi sing samar, jarang orang yang tahu kecuali orang yang mau mengaji. Jadi nek ngaji kok ngerti ternyata iku syirik kaya dene berbuat dosa Berbuat dosa sebenarnya itu ada unsur kesyirikan. Meskipun nanti masuk ning gone syirik khafi atau syirik asghar. Jadi kita berbuat dosa itu sebenarnya ada unsur kesyirikan. Yakni apa? Ketika kita berbuat dosa berarti kita mentaati setan. Kan ngoten? Mentaati setan, meninggalkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebenarnya ada unsur kesyirikan di situ. Maka ulama berpendapat bahwa yang tidak diampuni ketika seseorang itu tidak bertobat adalah syirik akbar. Sing syirik kecil masih bisa diampuni syirik kecil. Jadi itu perbedaan di kalangan para ulama. Nek kula sepakat sing syirik kecil itu bisa diampuni meskipun tidak bertaubat karena disetarakan sebagaimana dosa-dosa yang lain. Jadi melane termasuk kita berbuat dosa, misalnya sampean berbuat maksiat itu kan sebenarnya sampean menaati nafsu atau menaati setan. Berarti sampean sebenarnya berbuat syirik, menaati selain Allah Subhanahu wa taala, ngoten. Nah, maka ikut bisa jadi itu nanti masuk kategori syirik asghar. Dan syirik asghar iso setara ambek dosa-dosa yang lain, maka itu bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah kita berharap meskipun kita mungkin di sisi-sisi tertentu kita melakukan syirik asghar, mudah-mudahan karena sulit sekali untuk menghindari yang namanya syirik asghar. Mudah-mudahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek syirik akbar jelas tidak bisa karena syirik akbar mengeluarkan dari Islam, dia langsung neraka ngono nek syirik akbar kan. Kemarin kita membahas tentang yakni masih di dalam muqaddimah kitab tauhid yang pertama bahwasanya kemarin ada yang namanya 10 wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita lihat kemarin kita hitung
Ya, ternyata memang benar-benar ada 10 di surat Al-An'am ya. Yakni 10 wasiat Rasulullah tersebut adalah jalannya Allah Subhanahu wa taala, yakni wa anna hadza sirati mustaqiman kayaknya. Jadi bahwasanya 10 wasiat Rasulullah SAW yang tercantum di dalam Al-Qur'an ya, yang tercantum di dalam Al-Qur'an itu adalah apa siratal mustaqim, jalan yang lurus, inti dari siratal mustaqim ya. Jadi wong nek menempuh siratal mustaqim yakni siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasyiddiqin wasyuhada'i wassolihin, yakni dalane para nabi nggih, wong sing mati syahid, wong soleh nggih. Nah, mereka itu yakni paling tidak harus mengetahui 10 nggih wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena itu inti daripada siratal mustaqim ya. Sekarang kita nyampe kepada hadis nggih. Kemarin kita ayat Al-Qur'an nggih. Sekarang hadis nggih. Hadise diriwayatno sangka Mu'adz bin Jabal nggih, yakni an Mu'adz bin Jabalin nggih. Dan riwayatake saking Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu nggih. Semoga Allah meridhoi beliau nggih. Kala ngendika sinten Mu'adz bin Jabal nggih. Kuntu ana sapa ingsun iku radifan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana ning gurine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala khimarin ing ngatasé dhuwur unta, yakni ning dhuwur ning dhuwur khimar. Jadi beliau di belakang Nabi ning dhuwur khimar, yakni cara diterjemah ya digoncekno ning gone khimar. Nah, cara saiki misale ning dhuwur sepeda motor, ning gurine ning dhuwur sepeda motor, berarti goncek. Nek ning gone terjemahane mungkin diarteni membonceng menten mawon nggih Pak. Jadi rodifa itu duduk di belakang, jadi ning belakang, yakni di belakang. Kuntu ana sapa iku rodifan Nabi sallallahu alaihi wasallam ning gurine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala khimarin ing ngatasé khimar ngoten nggih. Qultu matur sapa ingsun Lho kleru nggih. Oh, kleru ngisore sane. Faqala mongko ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngoten nggih. Li maring ingsun Mu'adz bin Jabal. Jadi Mu'adz bin Jabal ini dia adalah sahabat Nabi Muhammad SAW, yakni Mu'adz bin Jabal bin Amr bin Aus bin Ka'ab bin Amr al-Hazrat de al-Ansor, wong Ansor. Wafate de tahun 18 Hijriah, umure sekitar 38 tahun. Jadi umure gak tahu. Heeh. Nggih. Dia ahli fikih. Beliau ulama ya, ulama. Termasuk istimewa, dia mendapatkan ilmu khusus dari Rasulullah SAW yang tidak diketahui para sahabat, termasuk oleh ilmu khusus. Nah, jadi memang ilmu itu kok ono sing dikhusus, enggak semua orang diberitahu. Jadi seorang ulama kadang-kadang tidak semua orang diberitahu, hanya orang-orang tertentu yang bisa menerima ilmu tersebut. Sebenarnya wis ono kuwi, wis ono ngoten niku. Mungkin nonton penjabarannya niku. Mulane kaya ulama-ulama Arab, termasuk ulama-ulama sing nggone Yaman, nggone Saudi iku ketika mereka bermajelis taklim membahas suatu ilmu sing wis khusus, nek ana wong awam teko, nggih, pembahasannya dirubah pembahasan kajian umum. Kan ngono. Nah, mergo kira-kira gak nyandak otake wong awam, gak nyandak, utawa sing kedua disalahpahami, ngoten nggih. Disalahpahami. Memang ngoten. Dadi ulama-ulama nek ana halakoh terus ustaz sing ngaos tenggone ulama niku ngoten. Ketika ada orang yang datang, yang datang orang awam, itu kajiannya berubah menjadi kajian umum yang dibahas yang ringan kan. Jadi memang ono ilmu khusus, ono sing mboten jadi ulama aku ndelok kira-kira wong iki wayahe niku napa mboten. Mulane ilmu memang seperti itu. Mulane belajar iku terus ngoten ya. Jadi faqala mongko ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam limare ingsun Mu'adz bin Jabal, ya Mu'adz, he Mu'adz, atadri apa ta weruh sira? Ma iku apa to hakullahi utawi hake Allah alal ibadi ing atase hamba, ya atase kawula. Dadi kowe roh wae Mu'adz hake Allah ning gone hamba. Ini saya halaman pertama. Heeh. Sing ngisor hadis. Nah, paragraf terakhir pas ngisor. An Mu'adz bin Jabal, nggih. Wis ketemu? Sing niku lho. Nggih ta? Jadi ya Mu'adz, wahai Mu'adz, atadri ma haqqullah 'alal ibad? Apa kowe ngerti nggih hake Allah ning atas hamba? Wa malan iku apa to haqqul ibadi utahe hake hamba 'ala Allah ing atase Allah, terus hake hamba ning gone Allah nggih. Qultu matur sapa ingsun Mu'adz, Allahu wa rasuluhu a'lam.
Allah utai Allah wa rasulan utusan Allah iku alamu luweh ngerti. Nah, dadi nek kira-kira sampean ditakoki gak ngerti jawabane Allahu wa rasuluhu a'lam, ngoten nggih. Wallahu a'lam, ngoten nggih. Ini saiki sampean takoki ya wallahu a'lam beres nggih. Mulane kadang ustaz ben nerangno nek ana apa iku sedikit keraguan wallahu a'lam kan ngono. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haqqullahi utawi hake Allah alal ibadi ing atase hamba iku ayabudu yen to beribadah sapa hambahu ing Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah iku seorang hamba itu berkewajiban beribadah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Jadi nanti ada kewajiban ada hak sebenarnya ngoten nggih. Mulane kita sebagai rakyat yo ngono duwe kewajiban taat ning gone pemerintah duwe hak. Nggih, hak mendapatkan pengayuman kan ngoten nggih. Jadi duwe hak. Jadi semua itu ada kewajiban ada hak. Aja nuntut hak tok, kewajibannya gak gelem. Nggih. Nuntut hak tok, pokoknya aku berhak ngene berhak berpendapat berhak ngono ae. Tapi dia gak gelem nglakoni kewajiban kan ngoten. Aja, jadi ana kewajiban ana hak nggih. Jadi kita wajib beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala wala yusyriku lan aja nyekutokno sapa sira kabeh bihi kelawan Allah, bihi ing Allah ngoten saean bihi kelawan Allah saean ing suwiji-wiji. Jadi aja nyekutokno Allah ning gone sesuatu apapun. Jadi kewajiban kita sebagai hamba itu adalah beribadah kepada Allah nggih. Menyerahkan semua peribadatan kepada Allah, tidak mensekutukan Allah, tidak menduakan Allah kepada sesuatu apapun. Ya ini sesuatu apapun itu sifatnya umum, umum sifatnya. Baik yang besar maupun yang kecil, baik benda mati maupun benda hidup, baik benda bernyawa maupun benda tidak bernyawa. Jadi ojo ngatek nyekutokno baik ning kono ning gone watu, utawa ning gone jin, utawa ning gone setan, utawa ning gone apa iku ning gone menungso nggih. Dadi gak oleh nyekutokno ning gone apa wae nggih. Dadi iso nyekutokno ning gone watu kaya sing disinggung kenane kae. Misale sampean duwe akik iku nek mbok keramatno iku sampean iso nyekutokno ning gone akik mau. Nyekutokno Allah ning gone akik nggih. Iso. Iso engko iso nek ning gone akik iso hanya sekedar berdosa nggih. Hanya sekedar berdosa, hanya apa iku syirik asghar, bisa juga syirik akbar. Nek sampeyan ndek keyakinan akeh iki iso nekakno nggih, dengan sendirinya iso nekakno daganganku iso laris misalnya ngono. Iku iso dadi syirik akbar. Tapi nek dengan perantara akeh iki nggih daganganku laris misalnya ngono iku masuk syirik asghar. Tapi nek sampeyan nganggo akeh ben ketok kaya mbah dukun, ngono kan, ben ketok kaya mbah dukun atau paling krempel. Ketok kaya mbah dukun sampean berarti tasabuh ning gone kesirikan. Tasabuh ning gone dosa besar, tasabuh ning gone kesirikan. Nek tasabuh ning gone kesirikan urung langsung masuk syirik belum. Tapi masuk dosa. Jadi tasabuh iku dosa nggih. Berarti man tasabi qaumin fa minhum iku nek dekne gak saati nek enggak sampai kategori kesirikan. Sampean macak kaya dukun, sampean dosa. Maka man tasabi qaumin fa minhum. Tapi sampean kan gak dukun. Mboten lho, mulane fa minhum iku gak sampai sampean dadi dukun mboten. Tapi sampean nyerupani dukun iku gak oleh. Mulane wong iku tetep mergo apa? Mergo nek sampean nyerupani dukun, berarti sampean ana hatine iki ana kecondongan ning gone dukun. Kan ngoten nggih. Nek ana kecondongan ning gone dukun suatu saat nanti sampean seneng dukun, suwe-suwe sampean malah pengen iso dukun. Nek sampean sampai tok iso dukun sampai lagi baru syirik akbar. Ngoten lho nggih. Dadi ana urut-urutane mulane macak nyerupane iku ana pengaruhe mergo apa? Zahir iku alamat batin. Sampean macak santri berarti sampean seneng agama Islam. Sampean macak kaya kiai berarti sampean seneng kiai. Sampean macak kaya ulama berarti seneng ulama. Sampean macak kaya anak ben celanane mbok bedah-bedah dengkule. Ngono iku. Rambute mbok kuncrit. Kan misale, berarti sampean seneng anak ben iku mau gak bisa diingkari. Nek gak seneng gak mungkin kan macak ngono. Gak mungkin. Itu loh. Mulane zahir iku alamat batin gak kena diingkari. Mulane didelok zahiri. Mulane syariat itu sing didelok apa zahiri. Zahiri iku didelok kan ngono. Mulane sampean aja sembarangan macake. Nyerupani sapa iku berarti kecondongan hati. Enggak harus sama persis.
tapi kecondongan hati menuju ke situ. Dan suatu saat nanti itu bisa menjadi misalnya sampean nyerupani kesirikan, tapi sampean natine gak sirik kan, nyerupani kesirikan, suatu saat nanti akan menggiring kepada kesirikan tersebut. Mergo wis ada kecondongan hati. Nah nek wis menuju kesirikan tersebut jenenge perantara menuju syirik akbar apa mae? Syirik cilik. Berarti sampean nyerupani wong musyrik itu masuk kategori syirik cilik. Sampean nyerupani wong dosa besar sampean kategori dosa kecil. Ngoten urut-urutane kan enak kan. Gitu. Nah, ngoten lho. Jadi iki apa wala tusyriku bi syai'a iki semua nggih baik besar maupun kecil nggih. Jadi ojo ngantek kita menyekutukan Allah baik menyekutukan Allah dengan syirik akbar maupun syirik kecil. Nah, iki nek sampean iso, jaminannya luar biasa. Iki yang kedua sampean mendapat hak. Nggih, ketika sampean melakukan kewajiban yakni menyembah Allah tidak syirik sedikit pun, mulane nek ketoke ana syirik kecil mampir nang gak dilangi, iku sampean kok untuk hak nggih, berhak nggih. Hake apa? Wa haqqul ibadi lan utai hake hamba ala Allah ing atase Allah. Iku dhek entuk hak iki mang sing nglakoni kewajiban nggih terus entuk hak nggih. Iku alla yu'adziba nggih. Yen to ora den siksa sapa man wong la yusyriku kang nggih ora nyekutokno sapa man bihi kelan Allah saean ing suwiji-wiji dia tidak diadab oleh Allah Subhanahu wa taala. Iku lho keutamaane tauhid nggih. Jadi keutamaane tauhid ini sampeyan bertauhid dosa-dosa liyane bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane tauhid itu penting ditanamkan pertama kali ning kono. Nggih. Ditanamkan pertama kali ning kono perkara ketika orang sudah benar-benar bertauhid baik syirik akbar maupun syirik asghar itu dihilangkan, dia diampuni dosa-dosa yang lain. Oh, kan enak. Diampuni dosa-dosa yang lain. Mulane iki dhekne wis gak musyrik nggih, meskipun masih mempunyai dosa itu hal yang wajar tapi dia tetap beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia diampuni nggih. Diampuni dosa-dosane yakni tidak diadab oleh Allah Subhanahu. Jadi dia mendapatkan hak untuk tidak diadab. Nah, aja parak-parak mbek kesirikan. Lah iki wong nek wis ngerti, nggih nek wong awam, wah sing penting aku gak musyrik ngono malehan. Sing penting aku gak musyrik, wis mesti gak diadab Allah Subhanahu wa taala. Iku jenenge keliru. Nggih, mulane iki termasuk ilmu gak angger wong kudu diterangno aja ngantek dhek salah paham nggih. Mulane kultu matur sapa ingsun Muad bin Jabal ya Rasulullah wa Rasulullah. Afala ubasyirun nas nggih. Apa to ora ubasyiru ngabarno sapa ingsun anasa ing masyarakat? Apa hadis iki gak tak kabarno ning masyarakat wahai Rasulullah? Yakni apa wong nek wis gak musyrik, nggih, dia mendapatkan hak tidak diadab oleh Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa nggih. Mulane alhamdulillah kita ngerti tauhid. Penting iku umpama ana kesirikan teko langsung ngerti nek iku sirikan ngoten. Apa kira-kira gak dikandakno ning gone masyarakat wahai Rasulullah iki cara tak kandakno ning masyarakat piye? Dia kan seorang tokoh kan dia. Cara tak kandakno ning masyarakat bahwa nek wong wis gak musyrik nggih. Wong nek gak musyrik iku karo Allah dijamin mendapatkan hak untuk tidak disiksa. Loh, luar biasa to. Mulane kita wis to, wis seneng lah. Seneng lah ngaji tauhid itu seneng lah. Engko sampean ben ngerti rinci-rinciane tauhid iki sak kitab iki rinciane kuwatah ya. Kala ngendika sinten Rasulullah SAW, lah ojo, gak oleh disampaikno Pak, disampaikno khusus wong sing kira-kira dianggap kira-kira gak nyalah pahami. Lah ojo, la tu basyiru ojo apa, la tu basyir nggih, la tu basyir ojo apa iku ngabarno sapa sira hum ing masyarakat. Mergo piye nek ngabarno fayat takilu mongko bakar itikal sapa masyarakat yakni itikal gak gelem berusaha Pak. Dhewe wis rumangsa bertauhid terus wis gak gelem ibadah lele sak penake dhewe sing penting wis bertauhid kan ngoten. Ha iku Rasulullah wis ngono prediksine wong awam iki ngono, wong awam iki wong bahaya nek gak diterangno kan. Wis bertauhid. Mulane kadang-kadang kita nemu wong sing bertauhid terus bladrah iku jangan-jangan nyalah pahami iki kan ngono. Mergo apa? Mergo dhewe rumangsa bertauhid terus sak karepe dhewe. Jangan, mergo kok bisa jadi sampean dengan menyepelekan hukum ya, menyepelekan syariat Allah yang lain, nek wis rumangsa bertauhid lah jangan-jangan suatu saat nanti dengan sampean menyepelekan tadi, sampean digiring oleh Allah nanti dijadikan suul khotimah malah berbahaya rugi. Ya, rugi melane gak oleh fayat takilu itikal itu lawan dari tawakal. Nek tawakal berusaha bersungguh-sungguh terus pasrah ning gone Allah, nek itikal iku gak ana usahane langsung pasrah. Kan ngoten. Gak ana usahane ibadah tapi dhek pasrah
meroi surga, meroi gak diadab mergo wis bertauhid kan. Tapi nek bertawakal mboten, tetep usaha ibadah meskipun wis bertauhid, usaha ibadah nggih karena iku apa iku ya amalan ibadah yang lainnya menunjukkan tauhidnya semakin ibadah kuat, tauhidnya sebenarnya ya semakin kelihatan kuat kan ngoten nggih. Jadi nek itikal mau apa? Itikal mau tanpa usaha tapi berharap. Tapi nek tawakal berusaha dengan sekuat tenaga baru berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing bener bertawakal kan. Akhrajahu fi shahihan, yakni dikeluarkan imam loro yakni Bukhari Muslim. Fihi masailun. Fihi iku tetap ing dalem iki bab masailu utawi pira-pira kesimpulan. Al ula utawi kang pertama nggih. Al hikmatu fi khalqil jinni wal insi. Sing ayat kemarin nggih. Yakni hikmah diciptakane nggih menungso lan jin. Yakni apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yakni apa tidaklah aku Allah menciptakan jin lan menungso kecuali untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hidup kita itu mulai dari bangun tidur sampai tidur kembali itu harus bernilai ibadah. Kesimpulannya ngono ya. Jadi mulai dari bangun tidur sampai tidur kembali itu harus bernilai ibadah. Mulane ana amalan-amalan di setiap keadaan. Itu pertama. Nek sampean mulai dari bangun tidur dan tidur kembali kok ana ibadah ya ana ibadah ya ora, sebenarnya iku wis menyalahi nggih hikmah kita diciptakan karena hanya ilah kecuali hanya untuk beribadah saja. Mulane engko sampean turu ya iso dadi ibadah, sampean istirahat niku iso dadi ibadah, nggih sampean bekerja iso dadi ibadah nggih. Nek diniati nggih turu diniati engko ben misale turu rada sore ta engko ben iso tangi dalu iku dadi ibadah nggih. Turu cah ben awake sehat sesuk iso budal ngaji iku juga dadi ibadah. Dadi diniati iku penting. Dadi iso dadi ibadah semuanya. Nah, terus kerja juga di situ juga begitu nggih diniati ibadah. Jadi budal mergawe diniati ibadah, mencari nafkah untuk keluarga nggih ben kecukupan ben iso ibadah nggih. Umpama golek sangu ben kena dienggo budal ngaji, misalnya adoh nggo tuku bensin. Pokoknya semuanya harus diniati nggih. Dienggo ngrumat anake kok diarahno ning gone agama tujuannya juga ibadah. Jadi ibadah juga di samping itu sampean bekerja nek pengen rangkep meneh wis niate ibadah, di dalam kerja sampean berzikir. Ya, sampean macul mbek atine zikir. Nyerpis ya mbek atine zikir la ilaha illallah di dalam hati bisa diucapkan, bisa nek ana wong misale ketoke kok umah-umi umpama ngono nek ana wong gak usah umah-umi ya bisa ning jero ati. Nek gak ana wong umah-umi ya terserah, nek aku umah-umi biasa ana wong ora masalah. Kan mboten napa-napa. Ya terserah jenengan ndelok keadaan ya. Jadi ibadah termasuk sampean misalnya tengok-tengok nggih timbang karo nglamun tok sampean diapalan apa misalnya apalan surat misalnya surat sing pendek-pendek lah diapalno kanggo nglanyahno utawa sing wis lanyah misalnya Al-Fatihah dene dibaca iku juga dadi ibadah kan enak. Mulane sampean maca Al-Fatihah atau apa dilagokno sampai santai-santai iku satu huruf dapat 10 kebaikan kok timbang sampean nganggur ngapa-ngap tok ya Pak yo. Kan ngono. Dadi ibadahnya kok dadi rangkep. Artinya sampean wis kerja misalnya nek pasar nunggu bakulan mbek dzikir, terutama wong sing nunggu sing gak nyarpis kan sak mbek sibuk ya. Wong tengok-tengok mbek nunggu ngenteni wong tuku, iku kan nganggur to. Iku dienggo maca-maca Al-Qur'an, dienggo maca tasbih, dienggo maca istighfar iku oleh sak pira akeh. Timbang sampean nganggurno wektu tok kanggo istighfar tok kan isih enteng ngono ambek mergawe mbek istighfar di situ sampean oleh dagangane kok payu mengko ngenteni bakul, ngenteni wong tuku, isih oleh ganjaran. Yo, nek ngoten niku pun kula praktekno ngoten. Dadi kula zaman tani nggih ngoten, zaman dagang nggih ngoten. Dadi damel mawon wektu iku iso dadi dobel kok ganjarane jenengan. Kan ngono. Ewoh apa wae. Dadi gak nglamun nang marik. Pikirane sibuk ibadah ambek bekerja iso kan. Wis bekerjane dhewe entuk nilai ibadah, zikir entuk nilai ibadah tersendiri maneh kan rangkep-rangkep, Mbah. Ning sawah, ning Tegal nggih. Mbek Mbabuti Suket. Niku kula mbek Mbabuti Suket mbek maca selawat iki. Kan gak apa-apa kan sing gak oleh mengucapkan kan endi? Ning kamar mandi kan. Kan ngono ning kamar mandi. Jadi
Dimanapun yang Tegal nanti mboten napa-napa. Kan ngono. Entuk ganjaran akeh sampean maca selawat ping 1 untuk balesan 10. Lho, piye minimal iku untuk balesan 10 niku. Lah mau nyabut suket untuk salat piro umpama dipraktekno kan ngoten. Ngoten. Iku penting niku termasuk. Jadi sehingga kita nanti masuk kategori apa sesuai hikmah kita diciptakan gak nganggur. Asaniyatu tekan nomor 2 anal ibadata nggih. Sak temene ibadah ya ibadah iku tauhid. Sing dimaksud ning kene iku mentauhidkan Allah di dalam hal ibadah. Kenapa ning kono mentauhidkan Allah dalam hal ibadah? Li'annal khusumata karena sak temene pertentangan fihi kowe dalam masalah tauhid ibadah. Mergo apa sing dadi pertentangan masalah ning gone ibadah iku mau. Mergo apa tauhid kae ana tauhid rububiyah, nggih. Yakni tauhid kita mengesahkan Allah di dalam hal penciptaan bahwa yang menciptakan hanya Allah Subhanahu wa taala kan rububiyah, yang mengatur, yang memberi rezeki hanya Allah Subhanahu wa taala. Terus apa? Tauhid uluhiyah, yakni tauhid tentang ibadah nggih. Yang berhak diibadahi hanya Allah Subhanahu wa taala. Sing paling dadi pertentangan iku masalah ibadah nggih. Masalah ibadah, nek masalah Allah sing nyiptakno kabeh sepakat. Wong Kristen niku sepakat nek Allah sing nyiptakno dunya. Wong Yahudi ya sepakat nek Allah sing nyiptakno dunya. Terus apa nek agama-agama sing isek samawi sing isek kenal Allah iku sepakat Allah sing nyiptakno. Tapi nek masalah ibadah benten. Mulane Abu Jahal Abu Lahab biyen yakin Allah sing nyiptakno. Dene yo tawaf ning Ka'bah. Dia ya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala sebenarnya, tapi secara kasat mata dia beribadah tapi hakikate mboten. Mergo apa dhek musyrik dia ya ibadah ning ngene Lata Uzza Manat. Cara awak dhewe saiki ya ibadah ning ngene Allah ya ning masjid, tapi ya ibadah ning ngene cungkup misale. Kan ngono. Heeh ning ngene punden, ning ngene sendang-sendang keramat misale. Lho ya ketok tok engko mergo apa ning kene apa iku sing kita tauhidkan itu sing dadi pertentangan yang masalah ibadah. Mulane wong iku yo ngerti wong sing nggone punden-punden ngono ku nggawa apa jenenge kenane takir ngono apa jenenge? Sajen dia yo ngerti sing nyiptakno dheke sapa? Allah ngerti. Sing nyiptakno dhekne Allah. Sing sing kei rezeki dhekne yo Allah. Dari asal dasar iku dheke ngerti. Tapi dheke nggo sajen ning nggone Gunung Kidul misale ning ngono. Terus dhekne ning kono njaluk sugih kok nggone Gunung Kidul misale. Utawa nggo sajen ning sendang njaluk sugih kok sendang kono misale. Lha iku kan dhekne beribadah ning nggone saliyane Allah Subhanahu wa taala, tapi dhek yo yakin nek dhek sing nyiptakno Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing paling dipertentangkan iku masalah ning nggone ibadah umum isian. Ya sing dadi pertentangan iku masalah tauhid ibadah. Terus tauhid asma wa sifat itu sedikit menjadi pertentangan. Maka apa? Ya ini mentauhidkan Allah di dalam nama-nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Dan orang secara umum sepakat nih Allah itu beda mbek makhluk. Meskipun nanti ada penafsiran yang berbeda, tapi secara umum sepakat bahwa Allah itu berbeda dengan makhluk. Gak mungkin sama. Itu secara umum wong wis sepakat ya, secara umum ya, enten sing mboten ya, secara umum sepakat. Tapi nek masalah ibadah gak patek sepakat, Pak. Sampean ditentang Pak dhek jarene ngono ku gak musyrik isian. Kan ngono. Gak musyrik. Aku mono yo yakin Allah sing gawe aku yo yakin, aku yo gelem salat nang masjid. Tapi kok yo teko ning nggone pedanyangan kan ngoten niku masalah. Kudune diilangi pedanyangane iku lagi sah tauhide. Wong mengesahkan Allah kok dhek gak mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Ya kaya Abu Jahal Abu Lahab. Koyok tapi kayak Abu Lahab, Abu Jahal. Mereka itu beribadah kepada Allah, tapi juga beribadah kepada patung-patung. Iya minta kepada Allah. Pas perang dia berdoa apa iku njaluk kemenangan bahwa sing kongkon nunjukno sapa sing bener kan ngono. Ndonga ngono bareng Abu Jahal. Nek merangi Nabi Muhammad, ya Allah sampean tapakkan sing kebenaran ya ngono dhewe rumangsa bener. Piye jajalan? Lho ngono lho. Mergo apa dhekne berselisih dalam hal ibadah. Dhek rumangsa nek ngibadah ning gone saliyane Allah gak musyrik kan ngono. Itu rumangsane ngono sing diarani musyrik ngarani pencipta saliyane Allah. Mikire ngono wong awam secara umum mikire ya wong awam secara umum awam dalam hal tauhid nggih. Iku secara umum mikire nek sing jenenge musyrik iku nggih ngarani ana sing nyiptakno sak liyane Allah. Ki golek wong kangelan wong sing ndek keyakinan enek sing nyiptakno sak liyane Allah kangelan. Aku rong nemu.
Duwe sapa? Takoki wong-wong kula sing nyiptakno Allah Subhanahu wa taala malah mune karek sing ngecat Lombok ngono bereng. Sing ngecat Lombok sapa nek ora Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Nek wong Jawa kan ngono modele bahasane ki enak-enak. Karek sing ning dhuwur kan ngono. Karek sing ning dhuwur kan. Karek sing ngecat Lombok iku wis dasar dari tauhid mereka sebenarnya kan ngono. Ngono sik muni gak ning dhuwur jadi kan. Padahal wong-wong umum wis wedo karek sing ning dhuwur lek pokoke ngono. Kan ngono wisane. Asalihatu kang nomor 3 annaman ya, sak temene wong. Asalihatu kang nomor 3 iku annaman sak temene wong. Lam ya'ti kang urang teka sapa man bihi kelawan tauhid, wong sing gak teka nggo tauhid. Lam ya'bud mongko ora nyembah sapa man Allah ing Allah. Dadi nek dhek iku meskipun ketoke nyembah Allah tapi gak nggawa tauhid, yakni sak nyembah liyane Allah gak diarani nyembah Allah. Mulane kaya wong makmurno masjid, tapi dhek isih musyrik iku hakikate gak makmurno masjid, ngrusoki masjid malah. Fa fihi mongko ing dalem iki nggih iku makna fa fihi mongko iku ing dalem iki makna qaulihi ta'ala nggih utawi maknane Allah maknane firman Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah makna dari firman Allah taala wala antum abiduna ma a'bud nggih. Mulane Nabi Muhammad dikongkon muni wala antum lan ora ana antum utahe sira kabeh yakni Abu Jahal Abu Lahab CS nggih iku abiduna nggih. Padha ibadah sapa sira kabeh ma ing zat yakni ing Allah abudu nggih. Kang nyembah sapa ingsun ing ma. Dadi kowe iku ora termasuk sing nyembah ning gone sing tak sembah. Muga sampean nyembah Allah mbek nyembah liyane Allah kan. Dadi nek ana wong nyembah Allah, nyembah iku beribadah ning gone Allah sing dimaksud nggih. Ya ndonga intine donga sing paling penting muga sing umum sing diselewengno masalah ndonga ya. Dadi nek ana wong ndonga ning gone Allah mbek ndonga ning gone badanyang iku nek cara ning gone ayat iki termasuk kowe ora termasuk sing nyembah sing tak sembah. Yakni apa sing kita sembah apa Allah, kowe termasuk ora nyembah Allah ngono malah. Nemen yo. Nemen nek misale ndonga lho ya, dadi ndonga ning gone Allah ya ndonga ning gone badanyang iku hakikate gak nyembah Allah Subhanahu wa taala. Ar-rabi'u ta kang nomor 4 al-hikmatu fi irsalir rusul. Ar-rabi'u ta kang nomor 4 iku al-hikmatu hikmah fi irsalir rusuli ing dalem nggih diutuse rasul nggih, para nabi, para rasul nggih. Apa hikmahe? Yakni menjelaskan carane ibadah ning gone Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi tauhid, menjauhi tentang kesirikan. Jadi menjelaskan hikmah Rasul menjelaskan dari beribadah kepada Allah Subhanahu carane ibadah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Maka kita kan dikongkon ibadah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Jadi hikmah kita ciptakan tadi apa? Supaya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus carane piye kan ngono. Lah iku sing jelasno iku Rasul nggih. Nek kita ya Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku wis jelasno wis komplit wis dipraktekno nyonto Rasulullah. Wae wis gak ngarah ngentekno ya. Aja nyonto liyane. Nek nyonto liyane nyonto ustaz nyonto kiai kudu sing dicontoh mang sesuai ambek sing dijelasno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka paman amil amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sapa sing ngamal amalan sing gak konggone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku raddun tertolak. Ketoke apik lah tertolak sia-sia. Al-khamisatu kang nomor 5 iku annar risalata sak temene kerasulan iku amat umum sifate. Apa risalah mau kulla ummatin ing saben-saben umat yakni walaqad ba'atsna fi kulli ummatin nggih ani budullah wajtanibut tagut. Dadi sifate umum nggih rasul iku umum untuk semua umat dijak ning gone bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi walaqad ba'atsna fi kulli ummatin ani budullah wajtanibut tagut. Jadi semua umat sak donya kabeh iku
nggih diutus rasul nggih. Mulane termasuk kinayah tak singgung ning Jawa dhewe nggih amalan-amalan kejawen kadang wong jujur-jujur temen-temen niku kan kejawen rata-rata temen-temen jujur-jujur nggih. Jujure tenanan gak wani nyalai wong. Iku bisa jadi dulu ana rasule. Cuma sing jadi masalah nek dhek gak gelem nglakoni sing diajarno Nabi Muhammad SAW meskipun jujur kaya apa. Nggih, jujur kaya apa nggih. Apik kaya apa nek dhek gak gelem nglakoni sing diajarno Nabi Muhammad SAW intine gak ngakoi kerusulane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jujur kaya apa iku sia-sia nganggur. Amal gak ditampa nek gak bertauhid masalahe. Amal gak ditampa nek gak nyontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi jujur apik-apik. Kula sering ketemu wong sing kejawen gak salat gak apa tapi jujur temen gak wani nyalai wong. Pek pinek nggone wong nggih gak wani. Niku kathah niku tapi mboten salat. Dhekne duwe keyakinan teguh tentang kejujuran tersebut nih. Jadi iku bisa jadi nggih biyen ana rasule. Mbah rasul sapa jenenge? Tapi yo gak ngerti termasuk gak disebutno ning gone Al-Qur'an kan ngono. Bahkan ulama-ulama nek muni bisa jadi Siddhartha Gautama nggih biyen rasul kan ngono. Padahal Siddhartha Gautama apa iku? Buddha nggih. Buddha nggih. Bisa jadi iku nggih biyen asale rasul tapi wis diselewang selewengno kan ngoten. Lho ngono. Termasuk aliran kepercayaan, aliran keyakinan Jawa-Jawa biyen bisa jadi. Cuma kita tidak tahu. Tapi ketika saapi-apike ajarane kejawen ya, cara wong Jawa biyen, saapi-apike ajarane nek Rasulullah SAW datang tetap harus mengikuti syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku masalahe teng mriku. Justru nek dhewe wis ndek pondasi kejujuran sing apik nggih, ndek pondasi ketemenan sing apik, akhlak sing apik terus di iseni ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diiseni dalil, diiseni syariat Islam, wah iku justru malah lagi matoh luar biasa wis di dasaran ati sing apik yakni taat ning gone ajaran kan ngono. Kan kadang saiki enggak, kadang-kadang ngerti sekolah, ngerti pinter ngaji, pinter. Tapi yo akhlake elek, nyolongan, mbujukan kan ngono. Heeh. Penyebabnya mungkin ilmunya gak barokah. Dari ilmu gak barokah, mulane iku paling penting ya, termasuk penting sampean harus menghargai ilmu ya. Yakni apa menghargai ilmu itu misalnya apa nek oleh ilmu sithik-sithik nang gak diamalno iku pertama. Yang kedua sampean ilmu juga seperti itu, misalnya ngene iki kitab ngene iki nek ndeleki nggih aja sembarangan. Dimulyakno nek ape ndelek golekno tempat sing rondok dhuwur, menghargai ilmu. Mulane wong nggih biyen nggo Al-Qur'ane ngene. Kan ngono digawa, iku termasuk adab. Mulane adab di dalam menuntut ilmu sendiri, adab di dalam apa iku perjalanan di dalam menuntut ilmu itu bisa menentukan barokah apa tidak. Termasuk adab terhadap guru, adab terhadap apa iku sesama teman ketika apa iku bermajelis taklim. Nggih, adab-adab dalam bermajelis taklim iku mempengaruhi dari barokah ilmu. Nang kadang ndelek sak karepmu dhewe. Kan ngoten. Ya nek ndekek diusahano iku termasuk adab nggih, termasuk adab ndekek kitab, terutama meneh ayat-ayat Al-Qur'an nggih. Ndekeke kudu didekek di tempat sing ning kono istimewa ngoten nggih. Diistimewakno lah dihormati iku mau aja sembarangan nek nyelehno nggih. Ya itu termasuk adab. Mulane saiki kadang-kadang bocah sekolah pinter lah kena apa kok ning kono ya gak bocahe malah ra ndek adab, gak patek ngamalno iku bisa jadi saiki sekolahan saiki kan modele iku anake nek diseneni gurune saiki gurune dilabrak wong tuane. Nggih to? Guru tidak dihargai sama sekali. Gurune dilabrak padahal biyen ngaji Al-Qur'an iku dicelentes tenan saya bediding. Tapi dadine wong apik, akhlake apik. Dadi mendidik ala barat itu kan modele gak oleh diapa-apano. Gak oleh diseneni, nek ngloroi kongkon ora oleh langsung diloroi. Nek menging ya kongkon ngeleh digenjong dileh ngono ae. Lah nek gak diloroi ya gak roh nek cah iku salah to. Ya kudune diloroi tapi aja dengan kekerasan. Ya diloroi, ya dipuji, ya dikei semangat kan ngoten. Nggih. Kan ngoten, mulai pengajaran mulai zaman Rasulullah seperti itu. Dadi nek bocah keliru dikandari nek iku keliru. Nek keliru harus dikandari keliru, aja keliru benong kok nek iku mbok seneni, mbok penging wah. Iku nggarai dhek otake iku gak bekerja dengan baik ngono nek wong barat mbueno sak karepe dhewe. Akhire gede gak ngerti nek dhek salah, ngertine bener terus kan. Pendidikan yang salah nggih, pendidikan yang salah.
Enggak boleh. Pokoke sampean ndidik anak kudu nek salah kudu dibenerno. Mun ndak sampean gede gak ngerti. Yo diajari diajari pekerjaan bareng misalnya nang omah dikon nyapu. Ya no, mergo engko gak ngerti kerjaan. Engko nek bar mangem ya dikon nyuci piring. Dipelajari, pokoke dipelajari mung gak ngerti nek sampean manjakno kabeh mbok tangane kabeh kecal iso gede dhek umbah-umbah gak gelem, kora-kora ra gelem, nyapu ra gelem, ra denger masalah. Kan ngoten. Nggih, dadi harus dikasih pelajaran dari kecil nggih. Baik dalam masalah ibadah maupun dalam urusan-urusan dunia nggih. Dikei pendidikan seperti itu mbeno apa dhek bisa mandiri, bisa menghadapi kehidupan. Asadi satu kang nomor 6 iku annadinal anbiya'i satemene agamane para nabi ku wahidun siji. Jadi agamane para nabi ku mung siji to. Yakni maksudnya apa? Islam, yakni apa? Tunduk ning gone Allah, yakni apa? Tunduk mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, yakni bertauhid. Jadi agamane para nabi semua mulai dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad SAW agamane satu, yakni agama tauhid nih. Agama tauhid. Cuma kemarin niku mulai Nabi Adam kan urung ono kesirikan, mulai Nabi Nuh lagi ono kesirikan kan. Jadi agamanya tauhid agama satu, yakni mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Cuma bedanya apa? Syariate beda-beda. Zaman Nabi Adam rabi dulure dhewe oleh, tapi syaratnya silang kan ngono. Ya. Nek saiki kok pareng saiki. Gak oleh pisan. Wis dihapus syariat iku kadang. Ngono urip saiki nganggo syariate Nabi Adam, keliru. Iki kan diolehno karo Allah, anake Nabi Adam nikah mbek dulur dhewe gak apa-apa. Ya iku padha mbek sampean muateni wong iki hakikate elek wong ki, muga aku anut ilmune Nabi Khidir ngono malehan. Gak iso kudu tetep anut ilmune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja anut ilmune Nabi Khidir. Nabi Khidir zaman mbek Nabi Musa iku beda, uga syariate zaman saiki kan ngoten. Wong-wong sufi sing kebacut itu kan anut syariate Nabi Khidir kan kleru. Jadi syariat-syariat para nabi dan rasul kebiyen wis dihapus ambek syariat Nabi Muhammad SAW kecuali nanti yang ditetapkan masih iku kok ana dalile kan ngoten. Sing gak ana dalile wis dihapus. As-sabiatu kang nomor 7 al-mas'alatul kabirah nggih. Yakni masalah sing gedhe ana ibadatullah sak temene ibadah marang Allah iku la tahsulu nggih. Ora terwujud nggih, tidak akan nggih. Ora bakal terwujud nggih. Apa ibadah ning gone Allah Subhanahu wa taala illa bil kufri kejaba kelawan kufur bitauhid kelawan tauhid. Yakni dia harus kufur terhadap tauhid, gak oleh benerno tauhid, gak oleh melok-melok ngamalno amalan tauhid nih, gak usah melok-melok. Dadi nek sampean pengen ibadah ning gone Allah, ibadah terwujud dianggap ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala, sampean kudu kufur mbek tentang kesirikan. Nek sampean gak kufur ning gone kesirikan, sampean isih melok-melok kesirikan, sampean masuk kategori kesirikan. Nek masuk kategori kesirikan karo Allah gak dianggap beribadah. Fafi makna qouli ta'ala nggih. Faman yakfur bitaghut. Faman mongko ta sampeyan wong iku yakfur lamun napa kufur sapa man bitaghut kelawan taghut nggih. Jadi dikongkon kufur ning gone taghut. Asaminatu ta kang nomor 8 ana taghut nggih. Satemene taghut iku amun umum. Nggih mang wis tak terangno ngene iki. Dadi ana taghut satemene taghut iku amun umum fi kulli ma ing dalem saben-saben barang ubidakan den ibadai apa ma min dunilai saking saliyane Allah Subhanahu wa taala. Jadi tauhid itu adalah semua yang diibadahi selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi sampean kudu yo menjauhi akik keramat, menjauhi keris keramat, menjauhi sabuk keramat misalnya dan lain sebagainya. Sing dikeramat-keramatno itu kudu dijauhi. Jadi umum nggih untuk semuanya nggih, baik ning kono kok tauhid sing sifatnya cilik sampai gede nggih. Tauhid sing memang benda mati maupun benda hidup maupun benda bernyawa semua bisa menjadi tauhid ketika diibadahi nggih. At-tasi'atu ta kang nomor 9 nggih, idhamu sya'ni salasil ayatil muhkamat nggih. Yakni besarnya keadaan 3 ayat yang muhkamat, yakni ayat yang jelas ya.
Mulane ayat Al-Qur'an iku sing akeh iku muhkamat nggih. Jelas. Kabeh wong ngerti ketika wis diartekno, roh artine kabeh ngerti. Iku ayat Al-Qur'an sifatnya muhkamat secara umum nggih. Ana ayat mutasyabihat iku sithik. Jadi ora oleh wong langsung mek kok Al-Qur'an. Jare sapa Al-Qur'an ayate jelas. Nggih. Jelas ayate jelas. Sing gak oleh iku mek ayat sing mutasyabihat sing disalahno arti. Niku mboten bareng. Padahal ayat-ayat mutasyabihat itu wis dijelasno oleh para ulama. Jadi kita itu untuk masalah ayat-ayat yang samar itu mengambil penjelasan para ulama salaf. Kita mengambil penjelasan ayat sing muhkamat itu wis jelas. Wong awam didono artine yo ngerti langsung kan. Gak samar mergo muhkamat. Fi suratil An'am ing dalam surat An'am inda salafi mungguhe salaf. Wa fi'lan iku tetep ing dalam surat Al-An'am asyru nggih. Wa fi'lan iku tetep ing dalam surat Al-An'am nggih. Ayat muhkamat mau ning surat Al-An'am nggih. Balike ning ayat muhkamat nggih. Wa fi'lan iku tetep ing dalam ayat muhkamat yakni surat Al-An'am mau asyru masailu utawi 10 pira-pira masalah, 10 pira-pira apa iku ya masalah nggih. Awaluha utawi kawitane masail iku annahyu anis syirki nggih. Mencegah dari kesirikan. Ginane kae ani apa ana pira kae ana 10 nggih ning surat Al-An'am. Kan wis jelas ning kono ayat jangan syirik aja musyrik kan ngono nggih. Aja apa berbuat baik ning gone wong tua loro lho. Kan gampang to. Wong paham kan? Ayo berbuat baik ning gone wong tua loro aja muni hus aja muni Nduk ibu artine piye neh. Kan wis jelas. Nah iki jenenge muka wis jelas. Mosok gak oleh mek Al-Qur'an sing model ngene iki wis jelas ngene. Gitu. Gitu ya berbuat baik kepada orang tua aja muni aja muni hus, aja muni yo mak. Gak oleh mergo termasuk sampean ngrumangsa rugi duwe mak sing kira-kira sifate sampean gak rido yo mak. Nek berbuat kesalahan sepuro beno jan wong tuwa. Yakni ketoke ora genah misale ndek apa ning ruang ngarep kan ngono yo mak makan wong tuwa biasanya kan ngono. Nggih sampean yo mak ngene sampean termasuk menyesal ndek mak sing berbuat ngono kuwi gak boleh di dalam Al-Qur'an. Lho kan ngono. Nduk kurang jelas piye? Jelas nggih? Jelas. Berarti oleh mek ayat Al-Qur'an sing muhkamat kan jelas sih. Nggih. Termasuk sing dijelaskan 10 nggih. Dadi sing hiji aja musyrik, nane kaya aja apa berbuat baik kepada orang tua, nggih. Jangan membunuh anak karena takut miskin. Nggih. Kurang jelas piye? Jangan apa iku mendekati dosa besar semacam zina, nggih. Jangan membunuh jiwa tanpa hak, nggih. Nek dengan hak engko melewati pemimpin nggih. Jangan mendekati harta anak yatim kecuali dengan baik nggih. Memenuhi takaran nggih, memenuhi timbangan nggih. Jika berkata atau mengadili nggih harus adil meskipun kerabat sendiri. Terus apa? Memenuhi janji. Nek berjanji kudu penuhi baik janji terhadap sesama manusia maupun janji kepada Allah Subhanahu wa taala harus dipenuhi lho. Kurang jelas ya piye? Kan ngoten lho nggih. Jelas ya. Iku di dalam surat apa mang? Surat Al-An'am ya. Al-Asyiratu kang 10 iku al-ayatul muhkamat fi suratil Isra. Iki enek tambahan keterangan bahwa ada surat muhkamat, ayat muhkamat nah ning gone surat Al-Isra. Wa fi lan iku tetep ing dalem apa iku ayat muhkamat ning gone surat Al-Isra tamani asyrota nggih utawi apa iku 18 nggih. Apane masalatan perkorone yakni masalah ana 18 malahan. Bada ngawiti nggih. Ha ing surat muhkamat ning gone surat Al-Isra biqouli sinten Allah biqouli kelawan dawuh Allah la taj'al ma'allahi ilahan akhar fataquda malmumam mahdula. Jadi aja nggih ndadekno bersama Allah Tuhan yang lain yakni aja musyrik. Ning ndi pesene Allah nggih baik pesan sing 10 utawa iki pesan sing 18 itu dikawiti aja musyrik. Mulane tauhid itu utama pertama. Kabeh dikawiti ngono aja musyrik terus lagi berbakti ning gone wong tuwa urutane loro kuwi. Aja musyrik berbakti ning gone wong tuwa. Mergo wong tuwa iku sangat luar biasa. Biasane wong itu ya aja musyrik berbakti ning gone wong lanang. Timbangane nek wis ndek bojo, nek ku ndek bojo ya tetep wong tuwa. Kan ngono nggih. Maka wong itu iku apa iku
isek tanggungane wong tuwa iku sampai dhek nikahno balik ning gone wong lanang tanggungane. Mulane nek wis dinikahno iku sampean ndek anak wedok nek mbok nikahno kowe aja campur urusan keluargane, iku tanggungane bojone. Ki nek campur nyampuri urusan rumah tanggane sampean asline berdosa nek sampai gara-gara sampean campuri rumah tanggane sampai berantakan sampean ikut menjadi penyebab berantakane rumah tangga. Hati-hati. Nek perlu nek sampean duwe biaya umpama urung iso omah dhewe gawe omah kon omah dhewe. Nek ke perlu gak usah ngono, gak usah gawe omah, misal gawe omah berat kontrakno kon kontrak dhewe didhewekno. Mergo engko wis tanggungane bojone apik eleke wis urusane dekne mbek bojone kita wong tua hanya menasihati saja aja nyampuri. Meneh malah nek wis nikah kowe kudune melok aku. Ya engko akhire padahal dekne iku kudu taat ning gone wong lanang. Sing lanang di penggawean ning desane dhewe ape dijak ning gone desane gak oleh karo wong tuane jajal piye wong itu agak bingung. Padahal adone dekne iki taat ning gone wong lanang. Di sisi lain dia lagi dadi nganten anyar misale isih wedi mbek wong tuane jajal kon piye. Iki sing salah sapa? Wong tuane sing salah. Mergo dhek wis masrahno, wis ngakatno kan dipasrahno, wis tak pasrahno, gambane tak pasrahno anakku ning kowe kan ngono wisan. Lah kenging apa isih diganduli? Lah iki sungguh berbahaya. Jadi perceraiane kebanyakan rusaknya rumah tangga kebanyakan gara-gara orang tua mencampuri urusan anaknya. Meskipun sampean sayang, jangan berharap wis mben menawa tuwa mbaturi aku, ndak ternyata iku anak wedok wis mbok nikahno iku wis urusane mbek bojone. Mergo wis lepas. Nek anak laki-laki beda sampai dia ndek anak akeh lah dia masih kewajiban ning gone wong tuwa dimbang karo keluargane nomor tua, wong tua tetep nomor 1 asline. Harus mendahulukan orang tua sebagaimana hadis ning gone Riyadhus Shalihin sing wisik biyen kae. Ya yakni apa ana wong sing mlebu gua kae diantarane kan dia berbakti ning gone wong tuwa. Urung susu oleh susu urung dikekno anake nek urung wong tuane dikeki kan ngono. Iku termasuk apa amal saleh. Dadi wong lanang ngono ning gone wong tuwa, nek wong wedok ning gone bojo. Mulane nek dadi wong tuwa, piye site nek sampean kan ku dadi sebabe anake wedok iku durhaka mbek bojone kan. Dadi sebabe sampean melok duwe anak, pengen apik, pengen melok dekne, akhire malah dosa. Moga apa menjadi penyebab anake durhaka ning gone bojone. Sampean dadi penyebab dadi dosa. Hati-hati. Pokoke nek ndek anak wedok mengko rata-rata wong ki bingung nek ndek anak wedok digo bojone padahal dhek pengen awar anake. Ya diikhlasno lillahi taala kok Allah ganti sing liyane dengan cara yang baik. Tetep diganti karo engko nek aku nek tuwa nek lara piye sing ngrumat. Aja mbok pikir ngono. Nek lara piye sing ngrumat? Kan nek wong ngono. Engko aku sing batune nek tuwek sapa? Nduk nek sampean ikhlas sesuai syariat misalnya nek mbok rabekno ya wis. Kan ngono. Wis pokoke pasrah ning gone Allah. Ya Allah kan iso wae. Sampeyan digawe awake sehat, digawe mati gak usah lara nemen dhisik. Saged to? Saged. Mulane kita iku taat ning gone syariat Allah dhisik terus pasrah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Ojo mikir kok nek anakku gak melok aku, nek aku lara nemen piye. Iya nek lara nemen, nek sampean anake boculno terus sampean dikai sehat Allah, dikai rezekine ya dikai lancar Allah, dikai urip penak ape mati gak lara nemen-nemen katisen 2 dina 3 dina mati. Kan wis penak nggih? Lah keyakinan ngene iki lho kudu ditata, ben sampean gak ngganduli anake nemen-nemen. Sampean kok akhire nek ngganduli anak-anake sampean padha mbek pasrah mbek anake malian. Sampean malah tawakale ning gone Allah iku berkurang gara-gara ganduli anak. Iso ngurangi tawakal malahan. Engko nek aku gak dirumah anakku piye? Dirumah Allah ngono lho. Dadi aja mikir dirumah anak nek masalah ngono, sing penting anake wis mbok ngajekno mbok dadi anak saleh. Wis, engko dhek berbakti sing wedok berbakti nggone bojone, nek bojone ya saleh pisan kok tetep berbakti nggone sampean gak usah kuwatir. Nek lanang kok ya berbakti nggone sampean. Nek anakmu mbok ridoni Kalau bojone mbok dadi anak soleh, ngono bojone emang ya anak soleh kan tetep apa berbakti ning sampean gak usah kuwatir. Pokoke pasrahno ning gone Allah Subhanahu wa taala. Pokoke aja mikir macam-macam lah. Mikire urung-urung somben anakku ning gone adoh, melok bojone aku piye. Lho ngono, urung-urung wis ngono dhisik lho masalahe. Ya digawe ngono tenan karo Allah Subhanahu wa taala. Mergo apa? Allah ana ing dadoni abdi bi. Karek prasangkane hambaku. Tapi nek sampean wis tak pasrahno Allah terserah Allah, sing penting aku diurusi Allah Subhanahu wa taala. Mbok piye carane mbok lewat digawe sehat Allah, mbok lewat anake kok ternyata bojone mang apian terus dijak tenan kan gak ngerti. Dadi aja dialang-alangi intine ngono nggih. Pokoke pesen saking kula masalah iku jangan sampai menjadi perantara anake sampean durhaka ambek sing lanang mbek bojone nggih. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa